Lho kuwi aneh kok. Wong L kira ya jenis ukurane. Masa dibalsi kok ngono ya bener nesu-nesu. Ben ras paneng ya Nek untung arep kok. langgan ki ra ngono kuwi, sing Untung dadi kok kapok dhek nganu. Aku njaluk ngapura jerdake gelem. Yo Mas. Ya Allah, senane gawe kasus wae kok iki. Ya wis to, nek niat dodolan ki sing bener. Iki dodolan Semua ibu-ibu. Ya tenang. Anu, aku untuk pelangganannya Bu. Dodolan online. Dodolan apa ya aneh-aneh iki? Katok training kok ora arti to. Wah. Oh, lah Nyambi aku ki. Ya iya. Wingi-wingi ki nang komen nesu-nesu malah Dek. Lah piye ta? Nah kan nang komen kan ono jenis katoke, warnane, ukuran M, S, L, ngono to. Ada yang ngeklik L. Nah, tak bales sih love you. Hari kan minta go gojek kan to. L love you. Buri-buri. Lho kuwi aneh kok. Wong L kira ya jenis ukurane. Masa dibalsi kok ngono ya bener nesu-nesu. Ben ras paneng ya Nek untung arep kok. langgan ki ra ngono kuwi, sing Untung dadi kok kapok dhek nganu. Aku njaluk ngapura jerdake gelem. Yo Mas. Ya Allah, senane gawe kasus wae kok iki. Ya wis to, nek niat dodolan ki sing bener. Iki dodolan katok training apa arep buka perasaan nek ngono kuwi. Ora yo dodolan tenan yo. Sik bener nek anu pelanggan ki rasane aneh.